dadi lintange ing angkasa wong loro padha guyonan kanggo cegat andung taline katresnan. Mati tresnaku ra bakal lali duwong ayu sikarane rasa jati ora liya sliramu si jantung ati sliramu dadi rembulan mesti wae pun kakak dadi lintange ing angkasa wong lara padha guyonan keguyonan andem taline katresnan. Suwe aku mati ngalane nganti mati tresnaku ra bakal lali duwong ayu sikarane rasa jati ora liya sliramu si jantung ati. Tanggal 22 Mei